Kemarin rek sepi rek. Di Roni iki. Kemarin gelas hari. Wes izin aku iki. Loh, oh nih, tekon dia rek. Wis, pikiran tok ae pikiran. Ya wis ngene iki Cak Pen, pengangguran. Ya apa maneh? Ron, oh pokoknya pikiran tok apa sih masalahmu itu? Ya wis ngene iki lho, Pen. Pengangguran. Ya lek awakmu enak wis jaga ngene iki ana prasmanan. Yo, apa yo? Kon niku ojo delok ngene-ngene. Kon niku harus berusaha. Apa maneh zaman saiki wis talah ojo dipikirno kok soal kerja. Harus dipikirkan iki, Pen. Lah sekarang lho, pengeluaran sama pemasukan gak seimbang. Harus gimana ini, Pen? Saya butuh pemasukan ini. Sing sabar ae Ron, semua itu butuh proses. Yang penting ada jalan keluar wis talah, wis. Kan yang kelem ta ono kerjaan. Kerjaan apa, Pen? Ya mau aku. Awakmu kelem ta jadi ojek online? Ya wis ngono ae kalau kelem wis. Serah kok, Pen. Pokoknya menghasilkan cuan dan halal sikate wis. Ya wis Ron, kalau awakmu kelem tak bantu. Nang disimpen galon iki. Kok jadi disimpen galon. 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 Loh, kok tutup? Terus piye galon iki? Masuk balik, iya tolongin maning ke info. Yo alah. Kalon. Mas, warung Mas Epe. Kulo Mas, Masih pesen galon. kulo. Warung kulo sing iki. Iki, Mas. Rahman, aku mau kesana aku. Loh, kan kesasar kok warung kulo sing iki. Oh, iki pun galon Mas bareng bapak. Kirim ae. Biar langsung taruh kono wis Mas. Belakang ae Kono. kan ge Mas. Biasanya yang ngerti bahasa bapak sendiri. Oh, enggak ngerti langsung ayo wis. Langsung? Enggak langsung ae. Langsung iki. Oke, langsung.
Mas, Kang Di. Iko garang arek iku taruh ge endi? Kasih tahu. Mas, pele ku yo opo sih? Taruh di jero kono yo opo sih rada. Kok kancane Mas yo opo? Aduh, wis. Biasanya iki. Iya, iki biasanya bapak Oh, bapak. Ini kancane. Mas galon iki. Aduh, wis. Jero, Mas. Siap. Kalon. Mas, kalau ini sampun. Ready. Besok mana, Mas? Besok kirim lagi. Iya, Mas. Ingat tokonya Siap. jangan sampai salah loh, Mas. Siap. Aku selalu ingat dimanapun kau berada. Oke? Oke, Mas. Cek. Monggo. Oke, kalau gitu. Monggo. Ada opo kayak gitu. Beres. Kalon.